Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yeni, monggo Mbak. Yo, Pinara, suwe lho ora dolan mrene. Yo, lenggah sik. Ye, ana apa? Oh, iki lho, aku pengen curhat jane Mbak. Curhat tinggal curhat to, ngomong nggak apa-apa. Mas Budha, galau-galonan apa? Lah yo kuwi makane pengen Pengen foto, mudik. pengen mudik Nah, terus. tapi jurung untuk mudik kuwi Iya, emang sih. Orang sok kira-kira mudik ya, Mbak, ya. kira-kira sampai ada solusi apa Mbak? Iya yo Solusi apa ya, penak ayo. Orang sok mudik. Nek dikirim hamper sih ya. Kok hamper apa ya? Hamper sih apa? Alah kuwi lho parcelan, isine rena-rena ana panganan. Oh, macam-macam kuwi sing isine macam-macam kuwi. Ini macam-macam. Sampai duit contohnya apa lah hampers kuih kaya apa? Beneran aku pas ngepasi ono hampernya. Saya juga tak cukup nih, saya juga menawang ke sosok, ya kudu sosok apa ya ombe ya? Iya. Loh, iki lo hampernya. Oh, kaya yang ini iki. Komplit ya iki ya mbak, isinya apa wae nak iki mbak? Ana iki kembang goyang saka ini snack. Oh, kuwi saka ngendi kuwi gaweane sapa? Ini snack kuwi to UMKM saka Bumi Harjo. Guntur Demak, Mbak. Oh, wong Guntur. Terus apa meneh kuwi? Terus ini snack yo gawe iki coklat karakter. Oh, coklat karakter. Coklat enak. Enak. Kanggo anak-anak. Kanggo ponakane sampean lak yo seneng, Mbak. Terus apa meneh iki? Iki Sita kuwi apa kuwi produke? Iki Sita ki produke cake and cookies. Yo ana kambing jagung juga, ana snack-e, Mbak. Ana kambing jagung, ana kastengele, ana putri saljune. Iki kok ana coklat-coklat apa iki? Oh iya, iki bawang goreng. Engko nek kanggo masak ibumu ning kono ra yo penak to Mbak, oh, masak iya, opor tinggal kanggo ngopor. Terus iki yo ana iki to Mbak, sambel pecel. Oh, senenganmu ra Mbak, senengane ibumu to. Oh, dipangan karo kerupuk wedhi, pangan karo pecel, nek opor terus ra yo enak ya. Komplit ya Mbak ya? Komplit iki yo ana rengginang saka Sita Snack. Iki nak ngene iki iso dipaketke ya Mbak ya? Iya. Terus iki ya keunggulane bawang gorengnya iki toh Mbak. Wis saka petanine langsung. Oh, murni tenan. Murni ya, asli ya. Saka berkah tani, iki saka kuripan Karangawen juga Mbak. Lengkap Mbak. Engko sampean tinggal telepon kurir, tinggal dikirim. Oh, iya. Terus toh Mbak, nek pengen parcel iki, sampean tinggal telepon aku, japri aku. Oh, siap-siap. Engko pengen piro? Tak gawe no, siap. Yo, seneng iki engko. Yo, seneng Mbak. Iki toh sak keluarga mesti seneng kabeh. Sing kletikan ana, sing cookies yo ana, sing coklat yo ana, sing sambel kacang yo ana, lengkap pokoknya Mbak, bawang goreng yo ana. Kreatif yo, sembarangan ono kabeh wisan wis. Iki kabeh saka binaan UMKM Rumah BUMN Demak, Mbak. Oh, ngono. Ya, ya wis Mbak, aku tak pesen iki wae engko kanggo simbokku ning omah wis. Oh, siap. Siap, Mbak. Enak malahan iki ya, yeah. Kanggo nak lebaran. Ya wis sakjane seragalone to, Mbak. Tinggal kirim wis, wis ayem iki. Mbokmu ning kono kaya seneng dikirimi kaya ngene. Sak senenge engko, Mbak. Ya muga-muga berkah ya, Mbak ya. Amin. Ariyoyo tahun iki ora iso kumpul meneh kaya tahun wingi. Kandungan ibu lan bapak yo nduk, muga-muga kowe tansah dinertahan, tansah kuwarasan. Monggo, Mas. Nonton paket Bu, sange ini Mbak Yeni niki Bu. Yang demen iki. Nggih. Oh, ayo nggih. Nggih. Niki monggo Bu. Matur nuwun nggih, Mas. Matur nuwun. Nggih. Nggih, kula langsung mangan iki Bu, nggih. Nggih, monggo. Mang, apa iki lho? Mbak Yu kirim paketan. Pinter tenan, seneng to kowe, Le? Nah, seneng iki mesti ana kembang goyang, ana brembang goreng. Wah, komplit tenan. Yuk digowo mlebu omah. Yuk. Nggih, Mbak.
dari UMKM Binaan Rumah BUMN Demak mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.